marine Iza. Iza. Aku gemes iki si cok iki sembah suwun nggih bunga sreja mugi dadosaken seduluran selamat. Amin. Ampun pedhot seduluran nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih matur nuwun. Rek ndarane wis rawuh monggo-monggo. Dara Putri ya. Cemang kok pinter diarani. Daran rati randat nggih niki wau. Mangga Dara. Lho katane kok guyang-guyu ton Dara napa sampun marem. Rungokke mau ten wingking nggih. Lidung thank you sahabat Mbak thank you Mas. Jajane nyakti ya rasa-rasa ku. Eh. Terus kelah ngono lho ya. Kowe sing nutukke ngono. Jane iki mau laren yo eman-eman yo Nyas. Rapi wong nyambut gawe wong berak kudune ya gantian barang mosok ngasih pajar iki. Sesuk asam aurate udah umat. Kula mboten ngertos pokok ngombe es teh tak telu kula wau. Tak kira mik iki mak. Kok stane mik e? Kliru. Ngapunten nggih, dadosaken jenengan rantos pun biung niki. Gawe langen suka iki liwat posko. Yen wong wedok iki gawe langen suka terus, mun gak lali penggaweane. Babakan pakaryan mboten supe
katresnane panjenengan. Lah kok kaya ngono pangucapmu? Kula ning nampi katresnane sampean. Kang Mas Penewu Sukmayana niku kula anggap napa Kang? Dimas. Wes to. Nek kene ora ana pawongan siji wae. Anane mung aku kelawan Kula mboten saged. Mas. Kula mboten saged nampi. Aku ngomong. Aku wis wani kemes-kemes katresnan kelawan sliramu. Kudune sliramu mangerteni. Sithik wae lan den ora. Kanggo Kencong Sari. Wah, mboten usah dibajutke. Mangke yen Kang Mas Penewu Sukmayana mangertosi sampeanan kula. Wis to. Kula mangke didukani Kang Mbok. Ing mengkone yen ana apa-apane aku kang bakal tanggung jawab. Mboten. Sapa mantis kaya Sing sayu ya sing
Soko Taman Kaputen piye napa? Kang Mas. Aduh Kang Mas. Ya, Katewasan Kang Mas. Kadang panjenengan si Kembang Jaya badhe tresnani dhumateng kula Kang Mas. Saestu kok Kang Mas. Ya lumrah. Foto-foto niki lho, jari kula nyampe kula niki terus ngeten lho Kang Mas. nganti kaya ngono. Lah iki ngeten iki lho, ngeten iki lho. Ing saka panyawaku lumrah yen to Adi Kembang Jaya tresna kelawan sliramu. Merga apa? Tresnane Adi Kembang Jaya kuwi tresna Adi kelawan Mbak Yu. Mboten, Ora dadi baya pangapa. mboten Kang Mas. Loh, kepiye? Tegesipun piyambakipun menika kepengin kula ladosi kados panjenengan Kang Mas. Kaya ngono. Nggih. Kembang Jaya. Aja nyak ndakmu, dadi wong bagus ki aja kaya ngono. Dadi wong bagus kok ana wong wadok kok wani. Kencong Sari. Kencong Sari. Kula Kang Mas siji kados pundi Kang Mas? Malah kaya ngono. Lho pripun to? Niki kula mesoni kalian Kembang Jaya lho Kang Nesu Mas. yo nesu, ning aja ngesuk. Kene aja Nesu nesu. Masih ngesuk kowe. ngeten lho, kula mau ngeten. Diapake. Sak banjure dionoke, banjur dikapake meneh. Wis kandha nek Kembang Jaya ngesuk kelawan sliramu. Lah iya, janjane sing ngesuk kowe apa Kembang Jaya? Nek ngono ke meneng, aku tak takon kelawan Kembang Jaya. Kembang Jaya, Kula Kang Mas Penewu. ora nyono babar pisan. Wit cilik tak gedhekake, bodho tak pinterake. Jebul piwales uga ngono. Wis kepengin nesnani kelawan Kang Mbokmu Kencong Sari. Kang Mas Penewu. Babar pisan kula mboten gadahi kepengin goncak kalih Kang Mbok Kencong Sari. Kembang Jaya, Nggih kula Kang Mas. tak gadang-gadang biyen wiwit punang jabang bayi tak bopong tak gendong tak indit tak kempit mbok menawa ing besuke bisa kanggo patuladan dening para kawula nanging yen bagus eti saka tumindak lan pakatimu naling sir saka bebener ora nono babar pisan ora saged saka sakjroning atiku Kembang Jaya. Kang Mas Penewu. Piye? Sepindah malih. Kula ambali, kula mboten gadah pikiran kepengin gonjak kalih Kang Mbok Kencong Sari. Maling yen tong aku pagundaran kuwi bakal kebak. Leres Kang Mas. Kaya ngono. Leres maling aku jalan kebek. Saiki aku pengen takon lawan Slira. Kowe pengen tresnani Mbak Yumu Kencong Sari. Mboten Kang Mas. Aja goro, sing muda-muda kuwi lho ya mau. Kula mboten kepengin tresnani kalian Kang Mbok Kencong Sari. Nek pancen kowe pengen tresno karo Mbokmu Kencong Sari. Kowe bisa nembung karo Masmu. Kanthi apik, kanthi becik. Ora koyo ngono kuwi, Kembang Jaya. Jagat digelar apa? Dudu kang mbokmu.
saya kudu kok tresnani. Kemengku salah sawijine wanita. Aku minangka notok kiri-kiri jompe suroe. Aku dadi pengawal nanging dudu kono kuwe sing tak karepake. Kemang Jaya. Ayune kang mbokmu Kencong Sari kekapilut. Kowe kepengin tresnani, kepengin ngrasakake karo kang mbokmu Kencong Sari. Boten Kang Mas. Kula boten kepengin tresnani kalian Kang Mbok Kencong Sari. Lamis omonganmu. Lamis tembungmu. Saka pengarepanku. Saiki kowe gelem ngakoni aku bakal mikirake marang sliramu. Abdi Kemang Jaya. Akonono yen to kowe tresno lawan kang mbokmu Kencong Sari. Boten Kang Mas. Ora? Kula boten tresno kalian Kang Mbok. Ora? Boten. Nanging ngerteni mripatku dhewe dudu nyilih mripate liyan yen to kowe moto-moto dening kang mbokmu Kencong Sari. Terus Kang Mas. Ora? Boten Kang Mas. Kok akoni apa ora? Kula boten tresnani kalian Kang Mbok Kencong Sari. Kok akoni ora? Lah barang maku wae kok angel lho. Wong tumindak kok kaya ngono lho kowe. Kemang Jaya. Wiwit cilik. Kowe tak gadang-gadang. Bisa mulyake marang pun kang masmu. Sok monyono. Nanging kira-kira mangerteni dari tumindak lan bakat niku kaya ngono. Kemang Jaya. Kang Mas menewu. Sepeda. Kula boten tresnani Iya. Lha wong kari muni yo wae lho. Ini baksine rambut dipiloro kaya ngono kuwi lho. Aku percaya kang mbokmu Kencong Sari. Kuwi ayu Sulistiani wae. Nganti kowe kapilut dening ayune kang mbokmu Kencong Sari. Kapilut atimu. Kowe nglelokake marang pun kang asmu Kemang Jaya. Kowe pengen nyenengi kelawan kang mbokmu Kencong Sari. Boten Kang Mas. Kula boten kepengin tresnani kalian Kang Mbok Kencong Sari. Jadi Kemang Jaya. Eman bagusmu. Yen tumindakmu kaya ngono. Saya tak gadang-gadang biyen dudu ngono kowe Kemang Jaya. Kang Mas. Penewu Sukmoyono. Senajan kula dipejai kalian Kang Mas, kula lila. Nanging Kang Mas, Piye? ucape Kembang Jaya. Kula sumpah demi Allah, kula mboten tresnani kalian Kang Mbok Kencong Sari. Wis sumpah sapa pangarepane Kang Masmu Sukmoyono? Apa wis kok pikir? Sumpah demi Allah. Kuwi bisa digoroi. Kowe bisa nanggung dosane. Nanging Kang Masmu Sukmoyono ora percaya. Yen toko saka tumindakmu Kemang Jaya. Mula sawi. Wong duweni kaluputan kudu entuk pidana. Kowe tresnani kang mbokmu Kencong Sari, kudune bakti saka tanganku Prabala. Sampeyan ampun kesusu. Kenapa to? Rini Ngapa to jenengan iki? Sabar. Aja melu-melu perkaraku. Galake. Lho, ngomong dadi wong galak kok. Piye? Jenengan iku ampun bisa Gus. Nak delok sewong aja. Emang untuk 10.000 1.000
Kencong Sari. Lah niku Yo, ingkang lepat. Kemacak kok tutuke gawe nyambut. Alah mun bagong kula niki mun bagong. Jet niki kan kandel riyen to, niki kan kandel riyen. dajeng ngono Lah Sari. ngoten. Watara sliramu mendho. Iki ana mbok ban arep ngaturake bab perkara ngopo aku durung ngerti. Ayo, Gagyo. Lho niki kula gajah bukti ngenani Gusti Putri Kencong Sari nang lepat, yang leres pun abdi Kembang Joyo. Monggo-monggo pun paos niki buktinipun setunggal. Niki wonten nawala. Niki wonten fotone. Niki videone. Apa kok Apa nek? Isen apa nek? Bukti chat WA-ne. Iki bukti chat WA-ne. Betul. Niki bukti DM-ane. Loh, sik. Kok akeh temen. Lho mula niku kula niku ingkang dados saksi tunggal napa setunggal Gusti niku lak nggih maringi nawala ning boten kula paringke pun abdi Kembang Jaya. Kula ngertos lek lepat Gusti. Kowe ngerti sakabehane. nek abang iki lho. Monggo Dimas. Ditata. Wop. Dajeng Kencong Sari. Sak Watara sliramu mendho. Aku bakal maca apa kang dadi aturing ban kae. Jebul bener. Dajeng Kencong Sari. Aku pengen takon sliramu. Maturo apa kang dadi saktenane? Yen to perkara iki sapa sing luput? Sapa to sing bener? Boten kula kok Kang Mas. Boten kula boten tumindak menapa-menapa Kang Mas Moyono. Kowe ra duwe tumindak ngopo-ngopo. Boten. Nanging bukti wis tak tampa. Yen to sing luput dudu adik Kembang Sari, nanging kowe Kencong Sari. Untuk Boten badhe kula selake. Kula dodo perkawis menika Kang Mas. Jalaran. Kula kamiluyu sanget kalian kebagusipun Mas Bajul. Pramila saking inji. Kula ingkang tresnani Kang Mas. apa kekuranganku Kencong Sari? Kutul kok eneng ki dandang. Dandang kok unekake kuntul. Kula mung kepengin sesandingan lawan Dimas Kepanjul. Apa sing kurang aku kurang ngadeni kowe Kencong Sari? Apa sing kurang bondo donya tak wenehke kowe Kencong Sari? Sing opo? Wis ngrumangsani mulya. Wis ngrumangsani bukti banjur pinglalekake marang bukti pakratiku. Wis kepengin nenengi kawan kadangku Kembang Jaya. Piye? Kowe ngandhakake luput saka pangucapmu, nanging aku durung ngerti. Yen to atimu kepiye? Gedung kae kena dijajaki. Nanging atine menungso sapa sing ngerti? Kowe ngandhakake luput saka pangucap nanging atimu durung bisa aku mangerteni. Mula kanggo nebus dosa kaluputanmu Kencong Sari,
Pinungko kowe karo aku kang tak tresnani kanthi lahir tunggu sing batin. Aku kepengin Tolong menapa kang badhe jenengan dumawaken dumateng. Kula nyuwun pangapunten saderengipun. yen to pancen kowe kepengin njaluk pangapura kelawan aku. Tampanan pusaka. Pusaka kuwi tampanan Enjong Sari. Kula tresnani Dimas Kembang Jaya. Kula boten ngerwakaken dumateng panjenengan. Aku ngerti Enjong Sari. Pusaka tampanan pusakaku. Masuk moyo. Ing papan kala ana sendang kanggo sesucen kanggo ngesi marang tumindak kaluputanmu mbok menawa ing bisuke kaluputanmu tumrap aku bisa kabur saka pakatimu Kanjeng Enjong Sari. Menapa panjenengan ucapen kang kados mekaten Kang. Kula tresna lan batin tumrap panjenengan Kang. Aku ngerti tresnamu, Enjong Sari. Nanging aku njaluk yen to pancen tresna kawan pun kangmasmu Sokoyono. Ing dalem tindake sejamas ana ing sendang mbok menawa bisa nglebur kanthi dosamu lan kaluputanmu. Enjong Sari. Kok bener kados mekaten nindika panjenengan badhe kula lampah. Kang Mas. Saderengipun kula nyuwun pangapunten. Inji Kang Mas badhe kula lampahi. Ngapuramu ing modho semi ora nyono babar pisan matumpa tumpik tumpuk undung perkarane Adik Kembang Jaya. Mula kae pilih ana Mbak Yumbu Enjong Sari anggone dijamas ngebur dosane dalah kaluputane. Kepiye? Yen mengeten kula pamit Kang. Menewu Sukmoyono. Kepiye? Katiwasan Kang Mas. Kang Mbok Enjong Sari sedo wonten teng Kang. Kowe sedo. Jebul salah ing panampa kanggo Enjong Sari. Mergo ngopo? Aku ngucap tanpa ana pusaka lebur dosamu ora sak jroning sendang kang tak cepake. Nganti dhewekne ora kuat atine banjur mati saka pusakaku Yai. Yo ora dadi apa. Mbok menawa dadi garis sing kupestikan kudu tak lakoni Yai Kembang Jaya. Mula saka kuwi aku njaluk pangapuramu kang gedhe. Yen mengeten Aku lupa muga Yai. Mbok menawa perkara iki bisa kabur dosa saka Gusti Kang Maha Kuwasa. Kang Mas. Menawi kula nyuwun pangapura kalih panjenengan. Oh. Sing duweni luput dudu kowe, Yai Kembang Jaya. Sing luput kangmasmu Sokonyono. Ayo. Kae Kang Mbokmu Enjong Sari. Gone
artine nganti tumekane pati papan kono ing bisuke yen to ana reja-reja Janeman dadya desa Pasujen.